subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'alna fasahatan lisan wa bilaghatan fil kalam. Hokia den hikayataken an ukrimah saking Syekh Ukrimah. Ana rojolan satu wong lanang maro iku ngaliwat ya rojolan ala saja rotin ingatase kayu. Tuk badu kang den sembah ya sajaro ming dunillahi saking salayan Allah. Bagadiba mangka bendu ya rojulan alaya ingatase sajaro. Fa'akhadha mangka ngalep ya rojulan faksan ing kampak warokoba warokiba lan nunggang ya rojulan himarohu ing himare rojulan watawajahu lan madab ya rojulan ila saja roti maring kayu liat to'aha darapon yentah nugel ya rojulan haing sajaro.